sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan hatiku kekiwang liyan yen siput dan andutut hati kepranan ora mencok hatiku sanesaya ndatra tak sranani sun pikat ulute bendo sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan kiwang liyan yen siput dan andutut ati kepranan ora menco atiku sanesaya ndatra sranane sun pikat mulute bendo bablas ganteng-ganteng bablas ganteng-ganteng niki bapak niki Bang Cepong
apa? Nggih, lagunipun Niki pun sampun lajeng katur napa malih nggih. niki? Napa melih, Pak? Nggo hae pokoke. Wis tenang wae, kok anggere Iya. nganggo ae moro-morono rak ya mesti macung ngono wae. Ya. Wong Mas yo ki wong ora isonan. Kanca dhewe iki. Ya. Serah foto dijampuk. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu papujanku ati susah mung kangen sliramu Masuk ya. Dino wengi tak ati-ati Ati susah nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Mbak Tuti Amung diko kang bisa nambani Hae hae hae. Ini Bosio. Sik hae lho, Mas spesial yo. Bu Bola Coke di mana aja? Moro. Anissa, Mbak Lastri Jakarta, Ya. Adi Demang enek ra? Demang nih nada, rata sebut. Oke, baik. Kamu lagi tidak berteman ya? Enggak. Aja sebelang abang bagus tresnaku ini kira bisa layu orang suwe aku balik bisa sumaning ono sisihmu yo
sepupuh Tlisingan. Lagu wajib iki. Mas Didi. Nah. HE iki lho, segine itu HE rong lagu iki ya. Wong fane Mbah Landak kok kaya wong tipis wae lho. Ah, iya toh. Oh, Pak Hadi Semarang. Pak Rohadi, Buat nggih Bapak Pak Rohadi Semarang. Semarang. Nggih, pada Sugeng kesempatan malam ini pada midhangetaken. lagi nobar di sana. Iya. Nggih, siap. Nah, siapa tahu nanti kita diundang ke sana ya, Pak. Siap. Amin. Semarang lagi ya. Aja sebelang wong bagus tresnaku kira iso layu ora suwe aku bali iso sumandi ono sisihmu nyukan jadi lagi ya Kanca dhewe Mbah Landak sajose. Andi. Didi Mas. ya mas lagi Diparani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis Ibu, monggo. mangkat lunga. oke baik Dienteni ngoyo-ngoyo. ayo ibu ikut joget bu monggo Jarine kok wis tekan kono. Batute Ibu ikut joget dulu loh, monggo. Monggo. warna-warna Pandawani. Kita sebantuan ya Bu, makanya diputar ke. Nadyan Kembali ke sana, burung Mas. Oke. ketemu dhewe. Duka-duka pamuse trimo burung semene wae. Mas. Niki wau napa? Ibu prasmanan ngersake lagu Kijing miring ya Bu. Weh, Kalian apa Bu? Udang anak. Ini dari Kijing siji miring wae. udang anak. Padha wae ya Mas. Nggih, soalnya niki ngeten niki sampun Nggih, pun pripun? wonten informasi dari lingkungan bahwa pementasan sampai jam 21.30. Nggih, paling mentok sampai jam 22. Nggih, mentok niku nggih monggo. Niki paling kantun ngentosi kitunan-kitunan tetembang dolan lakon monggo. Nggih, nanti ada rungkat. Siap. Monggo enten nika wonten ngajeng wau Kijing miring. Nggih, niki ditelasirin nggih. Ya di entekno sik selak dirubung laler. Barang sampun pepayan latane jur luluh atine ngati wegah para pisan atine jare tambah tresnane. Wah, Nggih, Mas Waket matur sembah Matur nuwun. nuwun. matur sembah nuwun, mugi-mugi buat semuanya monggo konco dewi sebagai tembang pamungkas pada kesempatan malam hari ini. Miring-miring jo. Yo. Monggo segenap panitia katuran bakso sarengan aja joget Monggo, bareng yuk Ibu. bunda-bunda yuk. Bapak-bapak, bunda-bunda yuk. Tembang pamungkas monggo. Monggo, Pak. Ah. Ayo
monggo. Lencer kuning dadi kelakon. Dari mana datang ya cinta? Dari sawah turun ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari Monggo bos gandong, katuran mriki monggo. Niki tembang pamungkas monggo. Mas miring aja lali lo, aja lali lo. Parean ya Mas Lada. Nggih, monggo Pak. Umumnya aja Mas. Ngetan bali ngulon apa sediane kelakon ayo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Blara disampirke omahe cerah ora ngampirke Mas Lada ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mbak. Kijing miring. Timun sigarane ayo bangunlah negarane ayo Bu. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Bu. Ayo. Cek miring aja Jalan lali. lila, jalan lila. Monggo Pak parian melih Pak. Numpak beca momot wedi. Ora numpak Terus? Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Siji, loro, telu, sawerane ora metu-metu. Telas. Mas, yo. Ayo, Mas, kijing miring. Kijing miringitan, lencer kuning dadi rebutan. Matur sembah nuwun, Pak De. Matur sembah nuwun menika kula sakadang sak kanca manunggal kalian kanca dhewe nyuwun lumarep pamit wonten ngarsa panjenengan sami ingkang hamengkugati inggih menika Bapak Yadi dalahan Ibu Endang mbok bilih wonten klenta-klentune anggen kawula matur dhumateng ngarsa panjenengan sami nyuwun lumuturing donga pangaksama kula sakadang kula sak kanca undur pamit saking ngarsa panjenengan akhir kata wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam budaya, salam Indonesia. Matur suwun. Mas, gondrong kok ya dompet lho. Yo. Yo. Ya. Masuk Mas. Sepirang tahun lawase. Ana kene ning muslirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Rapi
karaning kang sejati Ati lega muga antuk tombo. Lah kok pletre teko ngendi wae. Gak apa. Pletre sithik gak apa-apa ya Mas Landa. Ya kala-kala mletre barang. Nganti kagama Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega muga antuk tampa. Bablaske napa niki Mas Gondrong? Lah napa? Ayo. Wong ayu kok piye? Wong ayu. Oh. Bablase wong ayu. Ya. Cena ayu kok. Nganti kagama ing mimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelap naga kai sliramu rata lu kanca dhewe iya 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 Mas Gondrong Tak sawang kae saka kadohan ngagem nyampe tindalan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan. Atiku pangling pingin ayu
ragaku iki rina wengi mung tansah ngrewitu ati wong ayu sigaran dadaku iki tresnaku sundul wiyati kanca dhewe lho ki tasawang kae saka kadowan ngagem nyamping tindalan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi srapapan wong ayu sigaran dadaku iki rina wengi mung tansah ngrewitu ati wong ayu sigaran dadaku iki tresnaku sundul wiyati matur suwun kersane kantosan matur suwun Mas Gondrong ya. kencan karo wong priya liya Yo kanca dhewe yo kanca dhewe weh sak jose Mas
alesane alesane mangkelake Ayo balayo sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko iki dibablaske napa mandek sik Mas? bablaske ya kena mandek sik ya kena. Pak Purnomo Kang pundi nggih Pak Haji nggih? Pak Haji Purnomo mrono Kita yo merapat yo ke tak sana. mrono yo. Pak Haji Purnomo. Monggo lho Pak Haji. Ayo kita merapat ke Pak Haji Purnomo. Ora Pak apa-apa Haji iki pundi? engko dibablaske nang lewung ora apa-apa ya. Nggih, heeh. Monggo Sing Pak keping Haji. dipinangkani Lah, nika nggih. pamundutan saking Bapak Haji. Yeah. Pak Haji pundi nggih Pak Haji Purnomo? Bapak Haji Purnomo. Halo. Teng mriku napa teng mriku? Halo Pak Haji. Pak Haji di manakah? Oh di depan sana, Oh depan iya. sana. Pak Haji yang mana Pak Haji? Ah, Yes. di ngarep Ada ya, di ngarep oke baik. katanya. Oke siap. Wis pokoknya Bapak Pak Haji Haji. pundi? Oh, Nah, Wah. kalau ini Haji Purnimi. Ya, kalau Purnomo di ayo sana. Pak Haji, walah. Nah, Niki oke sampun siap. disukani lho Pak Haji Purnomo. Tenang aja. Wah, jan. Ayo. Panas Mas ning kene Di, panas. dintek kesek kuwi Dintek lagune. sik ya. Di lagune dintek kesek. Monggo lho Pak Haji. Ki mambune mambu esem nih ning kene iki. Sancane kowe ning Ayo. Bablas ke lewung Mas Mandang. Masih bersama Goyang terus, Dewa ayo Campur, Ibu. sorenya Ibu Indonesia. Haji monggo. Kanca dhewe lagi. Luar biasa. Mendukung ada Popeye Audio Sound System Bogi. Live streaming bersama Cerah Foto Cijantung, Jakarta Timur. Sikat yo. Dadi lawang atiku. Sapisan katamu. Wong bagus kandilanku. Godho ati rinane singa. Monggo Mas Jasno. Kinoropan jiwa rasa, ngundang rasa. Oh joget dulu Bapak. Umete sing kalebu, Yo. ler nguyai sekoro. Nyatana bisa Ayo, Pak Haji. ngluluhke tresnoku. Matur suwun. Suwing kono ngenteni limbungin atiku hantuk Gendong jati kemana-mana. radio ati sawiji senadyan abot tak lakoni. Pak Haji sampun nggih. Matur sembah nuwun. Dijak minggir kene bae sik yo, jak minggir kene bae yo. Panas, Lah Pak nek Haji. panas koyo ngene iki piye? Kula mlebet riyin nggih. Nggih, nggih teng mriki. Panas, Monggo Mas. monggo monggo. Matur suwun Pak Haji Purnomo. Yo. Sabda pandita ratu. Ayo Ibu joget yo. Yo. Ring Bu Haji monggo. Monggo. Nyadya ing sisiku. Ayo Ibu. Mugi Gusti So. nglilani. Tresnaku bakal genomo mati. Yu kanca dhewe. Ayo Bu. Oh. Langsung disukani aja lamis. Yo.
langsung ojo lamis yo. Iya Bu. Matur suwun Ibu. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwo prasaja nimas ora agawe jowo apa Joget dulu Pak Haji. Aku Oh, takut. iki prasasa loro Ya, sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah tak tambahin. Terima kasih. ojo amung lamis kang wis dadine kanjur didis Matur suwun Ibu, enggak jadi. Popai iki apa paimin to? Yo. Iya. Ya, Bapak monggo. Oh, wakil Mas. Oh, wakil. Ayo Bu, goyang lagi. Matur suwun. Yo yo yo. Sampai bawah. Sepisan monggo, mong bagus dan Ojo ati rita rasian monggo. Nurban jiwa raga nguntang rasa tumete sing kalebu lereng uyai Ayo Bu Haji, ayo. Asik. katana bisa ngluntuhke tresnaku Ayo Bu, goyang sampai bawah. Sampai sampai bawah yo. Jasno, Dalem. sing ngersake lagu Lewung kok renek Mas, ngilang Mas. Wis merono wis men kok. Jan. Lagi diundang anu. Lah iki malah ibu iki ngersake selendang. Selendang. Heeh. Selendang apa iku? Sing sedajas ma aku selendang nyawang biru. selendang biru. Sing selendang biru yang itu apa yang dangdut Bu? Mestine sing dangdut. Dangdut, oke. Nggih. Iki telas sengaja. kirin Mas. Aku sengaja kok, Telas kirin. Iya wis Monggo, ayo entek entek iki. Ayo gendang karo mlaku rono wae Iya, ayo. ayo. Ah. Sabda pandita ratu
sisiku. Ibu nanti dikasih ya lagunya ya. Mugi Gusti glelane tresnaku datan kinawa mati. Monggo Pak Bani, Mas Grandong monggo. Ayo yo. Monggo Pak Bani, jumeneng kalian ibu. Sekali-sekali sama ibu ngono lho. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur katuran tindak mriki. Mas Grandong, monggo Mas Grandong. Ayo yo. Bos Grandong, kapure pindah mriki monggo Bos Grandong.
maksud iki nyoh sekat Oh ngono lho ngono. Mas ki. Nek ra Pikiranmu, dikeki kok ya ya. metu ki metune ngendi? Nggih, monggo Mas mudang anak. Nggih, niku tasih sarengan kalian kadang-kadang si Mas Niwati monggo. Katur jumeneng panjenenganipun Bos Bani kalian Bos Grandong. Bos Grandong yo yo. Tasih sesarengan campur sari nyu kanca dhewe lagi. Yo. Ayo yo. Ayo Mas Jasno. Dewe anak wedok dewe besok pinter sekolah bisa ngerti mengarep wong tuane aduh sayang Aduh sayang. Aduh sayang. Tak sayang punyanya orang tak daging tak sayangi anakku sing bagus dewe Mas tak kudangi besok pinter nyambut gawe kaya ngene rasane ngomong kaya kluwak di bumbu rawon Mas kaya ngene rasane wong tresno Mas rina wengi katone ngono aduh sayang aduh sayang aduh sayang disayang suami orang monggo Mas yo Mas pipimu ana upane Mas atimu piye rasane tak kudange bocah manis aja nggora pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis anak lanang dhewe anak wedok dhewe sing pinter sekolah besok gede bisa nyambut gawe Ketang soto kulon soto Mas ora kaya iwake sapi Mas ikan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri matur sembah nuwun Pak Bani ugi Bapak. Oh, sesarengan kalian Arjen konco dewi ya gandem marem ini kan hubungan kalian Mas Lada yo melaku kok ngarep Mbak ayo Mas Dani joget ayo
pancen manis Ayo Mas Manten. manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu Kaya bisa. Matur kaya bisa ngerasake jantungku ya Sugeng rawuh dulur-dulur saking Sragen Brumbung sugeng midhangetaken matur suwun atas kerawuhipun. Oh, pun insya Mbak saniki. Kembang plati andu di ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe yo pasar turi mas ning Surabaya aku jejak juragan rati kene Mbak yo diiris-iris aduh dek gulane Jawa mah kowe wong manis dasare prasaja yo maju memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat yo Embang nyukon codir monggo kayangke oh Mas Bani ampun kondur yen juragane rati kene arep ngadeg mau ndi oh ayo kene arep nyawer ayo Mbak kene Mbak pundi oh ya manis ding kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis oh yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngerantake jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng deh ganteng yen ora ayo ngarep kono aku ngalor ngidul sampean gawani gandul kembang plati aduh dek di ronce-ronce setengah mati Mas Grandong naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng ning godhong diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang Rene mak jak Rene siap nih tambah iki Mbak Napa? tambah ya Mas Landa nambah
Monggo ginarap ninggal katresnan. Oh, sesarengan kalian Arjen. Bolo Dewi. Oh, oh, oh. Dulur-dulur saking Sragen ampun kundur riyin. Oh, oh, oh. Nyepek ya, nyepek ya, nyepek ya, nyepek ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Matur suwun Mas Bani. Aku kudu sambat karo sapa? Jaranan jarane oh kudu jaranan jarane ditumpaki taunana widanana tak enteni sapucuk ing tresna balung nangka bebasane wong katon sliramu wae yo yo aja lali pamelingku Anton Dewi musik Dewi campur sering Indonesia ya Serang Production Popeye Audio. ayo anak lanang kene gayeng ke matur suwun anak lanang Bu oh nggih ya sesak mlebu sedeng ya nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa? Jarane ditumpaki jarane ditumpaki taun ana widanana tak enteni sakujuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Ayo
Matur suwun Pak MC kembali ke Nggih, matur A1 sembah. Studio 1. Matur suwun. Monggo. Bos Grandong matur sembah nuwun. Dina minggu sing tak Kowe ngajak kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge kono kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambales yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak ciwel alah ciwel lali alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo aduh kandang kowe ora teko Hae Mas Wondo nggih hae mboten Hae no wis matur suwun Mas Wondo Oh iya, harus ya Mas Wondo ya. Nggih. Nah, Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja ngepriyani. Hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Iya Tung kanca dhewe ayo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge kono kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok mateni mangkal aku mangkel yen kepatok pipimu mesti tak ciwel alah ciwel lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Hae Mas Wanda, hae mulai boten. nang kemawon Piye Mas?
Hae mboten Mas, mengke mawon. Mengke mawon. Nggih monggo jenengan. Jancane kowe nang ngendi Gelagatmu ngajak nyopriani Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Mbah mleh Napa? kangen semu. Kangene semu.